Matur mbah nuwun Bu Purwati. Weh, jan yo mantep yo Mak. Weh, iki bengi iki awake dhewe cara nyanyi iki jan klasik, Nduk. Ngono yo Mak. Heeh, iki karmane kakungmu. Kakungmu Gunung Kelut ki sing didemen iki wayangan yo ngene iki. Sok mbok menawa iso kelakon gelar kelir ana ing pendopo Gunung Kelut. Ngono ya Mak. Heeh. Dikaya ngapa kuwi wis dadi gegayuhane utawa niate kakung ya Mak. Heeh. Cocok. Lan uga nyuwun sewu niki wonten panyuwunan saking kadang kula Tulungagung menika. Niki bapak kula Bapak Supari iki penggender niki, penggender kula niki yoga Tulungagung ngersakne nyuwun gending sinom nyamat. Mbok bilih saged dipun aturaken niki. Monggo salajengipun Bu, monggo. Weh. Di spoti sing skeca monggo. Ayo. Yo. Yo. Oh. Nah, niki sami mirsani wonten jalur streaming. Nah, niki streaminge ngapunten. Niki saking streaming wah boten pati genah niki streaming. Nggih, matur nuwun. Mbok bilih sampun kuatah niki sami ningali saking streaming. Langkung-langkung kadang saking Tulungagung ngoten nggih. Sugeng dalu Bu. Wah, jan yo. Dalu ugi bucange Mbak Cekbak. Bucange Mbak Limbu. Wah, cacak nggih. Niki sajake kok ngeten piantun ngeten model mengandung umpan ngoten aja niki ya. Cara panganan ngoten napa niki ya? Cara di ya telo. Iya ya. Telo ya. Telo sepe. Nggih, digethuk nggih. Cocok, heeh. Digoreng nggih oke. Cocok. Niku mboten mendemi tapi nggih mboten. Mboten. Oh, mboten. Pandemir. Pandemir. Wah, cocok. Lah sing mendemi niku telo napa menika? Pandemir niku. Napa nggih? Telo napa nggih sing pahit? Pandesi. Nggih, pandesi. Nah, niku mendemi. Lek jenenga sepe ketan. Iya, medhuk. Nah. Di godhog ya. Oke, lah iya. Dibakar ya aja ya. Jos ya. Medhuk. Iya, cocok. Oke. Niki Mbak pilih wonten panyuwunan, Bu. Sinom nyamat. Oh, ngaten. Ngaten. Weh. Jenenge wau pripun? Jenenge? Jenenge Pak Supari. Kula lho. Wah, iya jenenge jenengan sinten, Mbak? Kok kesupen kula. Bu sinten? Nggih, kula Resi Sukarmi. Resi Sukarmi. Sukarmi. Resi Sukarmi. Nggih, saking daerah Conto Wonogiri. Conto Wonogiri. Nggih. Kula sing duwe Wonogiri, sing duwe resi niku kula. Oh, nggih. Menawi resi. tindak nggo resi nggih kula sing nenggani. Oh, ngoten cocok niki. Lek ngoten benjing nedhi timbule kula ya. Jenengan timbuli kula tak ndelosor teng mriku. Cocok nggih. Monggo iki saged dipun aturaken kalih lek-lekan. Nah iya. Iki mengke ngomong dangdut wonten nggih? Masuk. Ngoten nggih. Cocok. Lek niki bapak-bapak